Malah ngelepin sawah iki. Ker, lha iki garap sawah iki maca bismillah apa ora? Walah, Gus. Kayak wong arep mangan ae. Maca bismillah barang. Lah apa mbok kira maca bismillah pas arep mangan tok ta, Ker? Kayak anak ku le maca bismillah. Tuwen, Gus. Kene kadung metenteng mbok kon maca bismillah. Dadi kowe lak gayan langsung cek karo gereng-gereng lak kowe. Lah kok kayak kucing kerah to, Gus. Kowe ora ngerti khasiate bismillah. Mbok waca ping 100, kopi panas langsung dadi adem. Mosok to, Gus? Lak mbok waca ping 1000, sego panas langsung dadi metedhek. Wah, ya ora sida nguntah, Gus. Bahkan bismillah kuwi mbok piye to, Bu? Bismillah, mbok waca ping 1000 karo merem langsung mlebu swarga. Kok iso to, Gus? Tenan apa ora, Gus engko? Ngono jajalan to, maca bismillah merem karo numpak motor. Oh, ora Gus kok.